Dompolan nang dhuwur yen wae kapondhong serbu gembele empange sampe temiyong teka temenan rontang-rontong nang ngarep ison kali ngono welase yo mung aboti tiwelasi sing jatekno nono sisa welase ati son kabeh no Pak Rusik biasane ngomong gawe ati lara son lara cewek dudu jare teko wong liya jare teko wong liya ayo Mbak Jarot makni sak keluarga kang wagiyane mak katinem lampi koning direnda-renda kalanti maning nong ati lara lampi koning dibali teni kalanti maning sing keneng diaboti gompol-gompolan nang dhuwuran wae kepondo